Dipun tepungaken. Tepungaken napa tepangaken? Nggih tepangaken tepungaken mboten sami. Mboten to, nek tepung niku kan sing didamel masak niku. Nggih nek tepung damel masak, nek tepang. Nek tepang kan asma nggih to? Nggih, asma kula Putri Rahayu saking Tambak Rejo. Tebing, Bojonegoro niku tajan. Mboten. Dereke niku Gresik. Pripun to, Pak? Nggih, niki kula dikengken napa ya, Pak? Turene diken napa niku? Nang nggih duka dikengken napa? Turene kan munggah mriki ngoten niku. Munggah mawon. Nggih. Nggih pun ngoten. Nggih kanton jenengan no. Teng mriki ngoten napa? Nggih. Lah nggih rencange kula niki setunggal nggih di Nggih. Puruk. Sing setunggal sing baju napa? kuning napa niku? Duka napa niku? Nek niki terus hitam. Padahal niki mboten hitam lho, Pak. Pun sepuh iki anu rada napa niku mboten pati. Rada ngregeli nggih. Nggih mboten mboten ningali niku. Nggih. Sing niku warna pink. Nggih dipun temakaken sing warna pink. Nggih, pink nggih, Pak. Nggih tepangan riyin. Aja anu tepangan riyin. Kula, Pak. Nggih. Nami kula DP, duit panjer. Napa dereng? Kenapa, Pak? Napa dereng? Dereng. Wow. Tasik perawan niki, Pak. Duh, kalau ini kita tasik perawan saestu, perawan jahitan. Perawan-perawan jahitan. Nggih, sebelumnya diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kok Mboten jawab. Nggak, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ulangi meneh nggih, Pak nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki dalam rangka napa, Pak? Walimatul Hitan. Oh, tokli. Mboten asal ngoten niku. Ketok sekali to, Pak? Ngoten mau maksude kula iki. Mas kone. Ketok napa? Lili sing Niki sing ditokli sinten niki namine? Loh. Lah sapa? Ayo. Ayo. Mboten tepang. Sinten, Pak? Sinten namine? Sing ditetaki sinten le? Rizky, Dek Rizky. Rizky adalah berkah. Didoakan untuk Dek Rizky semoga jadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Ini dikasih koleksi-koleksi Rian nggih, Pak nggih? Nggih. Monggo, Mas. Tercipta rinduku padanya karena cinta berharga. Jangan mengatakan oh cinta berharga dari emas dan permata.
cinta menyuluh gelita. Sewaktu debar cintamu terasa melanda, bagi rinduku padamu di ketika itu lalu tersentak diriku sedari labu, dan kini ternyata aku telah kau tinggalkan. Ayo Mbak San. Dan permata, lalu ku bawa cinta di persada jiwa, cinta menyulut balita. Sewaktu debar cintamu terasa melanda, sakit rinduku padamu di ketika itu lalu tersentak rinduku sedari laburan, kini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Aku adalah insan yang tak punya kilauan emas permata, ku tersentak rinduku padanya, bunga emas dan permata. Satu lagu all artis sudah bareng nopo Pak? Singo Manunggal. Seni reok Singo Manunggal.